Es ya ta Mbak Princess. Kabeh iki semua. Iya, kabeh iki semua kaya panjenengan kuwi biyen ya wah nganti direwangi prihatin rono rene, perlune bisa dikenal karo para warga masyarakat lho, ngono. Proses yang panjang, kristalisasi yang panjang. Keringat, tidak langsung iso ditampa. Iya. Nang paribasan wis renoe lagek ngadeg wis akeh kiai kejak foto. Lho. Ning nek paribasan urung ketampi paribasan arep nyedake wegah niku digratise moh paribasan nggih to. Wong lewat ngono iki wis mung dinangneng iki opo klintar-klinter. Lah saniki sapa to sing ora kenal Mimin iki. Ya. Aku lho assalamualaikum lho karo padhek iki karo supadi iki ora di waalaikumsalam gur lorak-lorok. Saiki arep kejak petu ono aku ngono. Wis bukan circle-nya. Lah kowe dhisik ya perwujutanmu ya kaya mengkono. Kan jadi aku wayangane Mbak Peri darani wong edan karo kono iki kok ana wong edan usul kono. Assalamualaikum nang pondok ade blas pemusike ra ono sing jawab. Lorone atiku sakjane urung pulih. Ning aku iki biyen iki nyawang kowe iki ya isin kok, Min. Sing nyawang men isin. Lah iya. Nusul jenengan ten mangkak. Lah iya, ora sadurunge kae jamane ning bulu pitu wae wong rambut nek rambut wit kuwi larang to, Bun. Nganggo rapia. Rambut geni abang nih, kok mboten rapia. Apa kae rakan kok. Rambut geni abang kok. Yeah. Rapia. Iya. Iki kaya Mbak Sintia iki ya proses. Iya. Nggih. Yen ya ning kono saiki wah, jian ora umum. Saiki jadwal wis sinten. Jadwale ora umum nang juragan campur sari putih-putih sapa-sapa ngejak lho. Dhisik isinan saiki apa rada kenes sih. Heeh, saiki. Gedel monyel saiki Mbak Sintia iki. Kowe ora ngerti kondange biyen iki lho, biyen lek warsi iki. Wah. Campur sari ning daerah loro Kemput no. Dereng gelungan gitu sing kangge rok. Weh, piye? Anggere wis nggawa pit montor, ya lho. Terus tasnya dicengklong ning mburi kae. Wuh. Dhisik anggar nganggo saya nyanyi lagu Wah Kuncar. Ayo. Gunadi ya. Pas Gunadi hidup. Hidup. Akhirnya Gunadi ayo sih ngono terus kowe ngrebab tak me. Bapakne ora trima. Nggih, ya jenenge kabeh iki kula ora ana sesuatu sing instan menika mboten. Oh nggih, nggih. Dadi nek ra ora langsung nyun sewu ketrimone ana sing langsung mumbul, ana sing alon-alon. Nggih. Ana sok sing nemu putrane, garwane lan sak piturute menika werna-werna. Ning ana lho wong berproses ning malah geblondrok ora maju-maju. Sopo? Sing gitar kuwi. Anu to. Kicuk to. Kicuk to. Kuwi geblok. Kepune lho, keneng meneh. Wong nyritake proses tekan geblondrok. Kaso geblondrok piye? Lho proses iki kudune nek ana peningkatan. Ya. Lah kuwi peningkatan le rekoso ki malah. Ora, nek icuk tau omong aku. Pun iki gelem dijak rekoso bareng zaman pandemi bakul jambu, bakul sayur neng gabus. Dadi wong loro kuwi ngalami proses bareng-bareng. Duwite ya gur mlebu puni, kene iki rak ya gur melu rekoso. Rokoke ora kok keler-ler. Rumah sam. Sih. Ha iya. Ayo rup ra eneng kok. Ora eneng. Iku biyen kuwi zaman eranya. Ya rup. Gini ya karawitan Trisolo ya terus ayo rum ingkang dereng pun aturaken kala wau sigar sampun selendang biru sampun lestari enten pamundutan yo iming-iming kalian Jogja istimewa dereng halo Pak Daleng saking kula Dongkole RW Pakel nyuwun lagu Gubo Kasmoro kali Pupu sing nalongso paring bebingah menika dibuka ya le. Penalon aja suwek lho na. Ayo diaturake gubuk Asmoro. 100.000. Laris. Gubuk Asmoro kan pupu sing nelongso. Yo gubuk Asmoro sih. Ora sik sadurunge mengke lumati. Langsung kawan. Iya ayo dibawani kok ya. Ayo rum. Monggo. Nyingkat. Nyingkat.
Adang ya, ya persiapan lo nak, kau iyo. Iya, persiapan adang. Enggak gua harus sih balik-balik kayak gitu maksudnya. Wiwitan nih nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan lalam mitmu kelancar kae ya Syekh Pri. Wetesih. Iya dimus. Tinggai bros nganti nutupi mripat. Lah iya di museum nggih. Kintil-kintil nganti. Kalau nek nyawang fotone nika mah kowe pengen bunuh diri lho saya. Kae ku du keris, keris sok cilik kae kok cundrik, kae kok cundrik, kae keris wong wedok kae iki. Apa pilih go klambi boyo-boyo no kok. Ah iya. Tresna tulus nadyan nengku bekas ma ra monggo yuk di seragen ki kancani nduk adania sisan ya yo adania nduk sisan wong ayu monggo men ora adem asmara sing muser kae lho nduk adania tak tumblak tumpak ya monggo yo Mas Pur diaturke ya nduk mikna Yeah.
gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti gagak rino ketenang sak jeneng ati datang nuntur saya merati terima kasih matur nuwun. Waduh duh duh hebat-hebat. Heeh, hebat. Tritunggal. Iya, heeh. Tritunggal. Tritunggal. Tritunggal apa Trisula? Ah iya. Ya. Mbak Princess Aprilia, Mbak si. Mimin saha Mbak Adang ya wis diaturke. Ya. Pupu sing nelongso. Duet niku. Duet to? Duet. Kalih Mas Pati ya ora apa-apa. Ah iya. Mas Kemet ya ora. Mas Memet kae, Mas Memet. Yo Mat, yo pendek. Deh deh. Apa duete karo Pak Desi nggih ae? Ya ora apa-apa nek njaluk remuk ingon-ingonmu. Oh, eh sapa sing nelang so Dan? Dani. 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 Oh, Dani mawon. Nggih, yo Le. Yo iso ora Dan. Saget. Yo. Apa? Asem. Ayo Dan ngadeko, kowe duwete milih karo sapa? Jenengan ae. Ya sindene akeh kok. Karo Mbak Ria, Mbak Ria ganti. Mbak Winanti. Heh, Winanti. Mbak Winanti. Pileh kok. Selerane Winanti kok ngene iki. Nggih. Nggih, Pak E. Kowe jenenge madakke aku karo Doni ya. Dani kok ya. Mbak Winanti supply kakak Didih iki selerane merosot. Yo. Nggih. Dani, Dani saiki dadi anakku kualen kok. Kok taget? Heh, kok taget? Ora. Monggo iki saka lo gedhe ya monitor. Oke. Pak Ne Gading. Nggih. Yeah. Terus saka endi? Kurung Ceper. Okay. Mas Bumbu ya monitor matur nuwun. Mas Supri Elef ya monitor Mojopuro iki ngiras pantes tugur. Ya. Yeah. Nggih, yeah. Mas Joko Santo saka Sragon Melise Ceper ya monitor matur nuwun Ibu Sri Handayani. Nggih. Yeah. WMC Mas Slamet Karang Nongko. Itu mangsaku kok WMC saya suwe dik saya melurut saya melurut. Saya ngelarut. Nah iya. Iya. Rombongane kesut. Ora saya berkembang saya ngelarut. Nah ya ora apa. Ya ya sak sak uni-unine. Ya. Maka yuk diaturke.
Gusti. Nggih, terima kasih, matur nuwun Mas Dani sekalian. Nggih. Mboten nyembah meleh. Ora. Nggih, monggo lajengaken kalian Mbak Win nanti wis diaturke lagunya Pupu sing Nelongso. Yo. Ayo gilirane Mbak Ria Pamungkas. Yo. Aku arep nyuwun Lintang Asmara. Duwete karo sapa? Duwete karo Mbak Mimin. Ya. Dadi lanang. Nggih. Dadi lanang. Bareng kon dadi lanang. Nggih. Monggo, Mbak. Iya. Nganti tekan goro-goro iki sehat tenang. Amin. Amin. Sing Barko Kalimantan ya, Tru. Iya. Termosting neng pesawat ayo landing ayo yes. Tiwas neng hotel ora iso la kamare teko cotok niku rumangsa kula ki ajeng tepi-tepi dikur di sawang yo monggo yuk Lintang Asmara kaya ngapa yo